Madang bolo wetenge wis kempruwuk iki bolo. Madange beliwe. Rasane warung. Omah karo kantor cedhak bolo. Metu saka kantor langsung tekan omah bolo. Iki menune sik ana pecel terongi. Cocok. Pecel terongi nganggone kerupuk. Iki tempe goreng, endhog dadar karo tahu smackdown. Oke bolo, kita makan dulu bolo. Mantap iki bolo. Pecel teronge lho. Pecel terong ki enak nganggone tangan. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Santap bolo, santap bolo, santap. Kepepel bolo. Pedesnya asli rairam. Pedesnya nyampleng asli tempe santap. Endhog dadare campur. Nah, kayak terong. Kayak pecel terong. Santap maning bolo. Mantap. Pecel sing masak sing gawe Nyonya Menir. Cocok. Entek sego oke iki.